Bapak, Apa, Bu? sampean iku tontonane kayak ngono kuwi ya sekaline. Apa? Iku Lah. Aku lho ora ndelok iku ngono sing sembah. ora lah kurang nyekel mau lho kok sampean kok aku dituduh nonton ki lho aku lho turu. Alah, biasaan tontonan sing ora genah-genah ngono kuwi. Lah wong aku ora nonton iki. Lho, kowe joget-joget. Perasaan ora nonton lah aku kowe. Apik juga ya ternyata. Apa, Pak? Ora. Ya. Sama tadi. Lah. Lah, gua dituduh aku mau. Aku ora turu. Wong ora turu. Aku turu bukan enggak joget-joget lho. Aku ora mudeng. Sembah, Pak, karepmu. Aja nesu. Baru emosi ya iki. Lah, aku lho ora nyekel, Lo ngerti-ngerti nek enek anu ngono kuwi. Lah kowe dhewe ku manggon mainan HP nonton wedokan joget. Ya maaf lah. Maaf. Maaf. Saya sing salah sopo, aku yo turu mah aku sing maaf. Maaf. Nah, ngono lho.